Bos wedus, bos wedus. Disenggol kanggo wong paling alim sing ranca jawat Bapak Jiwarno. Mini takkan takon coba jawaban apa sing dadi pikiran terus terang karo kakak Dukung kaji kula mah isin batur kula wis pada soyong kulane durung nemu kepastian sing kaji warnone ini Bapak Haji Garta arep njaluk kepastian ning bos oyong bae wong bodas kanggo satu mama kemudian kesuwun mama kemudian kesuwun bos oyong bos uci bapak kajuci kanggo bos buah kangkat kangkat mangga wong ayu aja bimbang lan aja ragu takkan wanita cinta lahir batin akan tresna yakin kabeli wae disumpah bos oyong enak karo bos oyong pasti kanggo mama kemudian kadina Bapak Haji Kartana wong Karang Kertas semangga kakang sayang terus terang kula nawati lawas hubungan watire radi mangan tebu dibuang kulite entok manis dibuang sepae wong ayu sabarat bae tukang kaji yeyen mah isin apa sih batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan durung ana kepastian Bapak Haji Darta wong bodas tok dana kanggo Bapak Haji Ucit bos buah nanti bos buah bos buah mama kemudian iya bos buah kangkatna kesuwun bos buah mame ara Bapak tuane Alaparo sing lagi ning tomang mame ara mame anggar Bapak tuane Alaparo kesuwun wong ayu
batin kakane tresna Mama Herman maning bos oyong Bapak Kaji Darta Bapak Kaji Darta Bapak Kaji Darta Bapak Kaji Darta bos oyong wong bodas kakak sayang terus terang kula mawati lawas hubungan watire ora dikawin mangan tebu dibuang kulit apa cek toh manis dibuang sepae wong ayu Adani kasuwun Mas Dani wong ayu coba mene ada apa sih Kang lah kakang takon jage jawaban mangga pasinggah di pikiran terus terang karo kakak Bapak Jedartas tukang kaji yeyen mah isin batur kula wis padakan lawase kula hubungan durung ana kepastian Bapak Kaji Darta terus wong bodas lagi durung dadi siji manis tengah mati mama kemudian jaluk kenang dituruti jaluk kalung diupai Mas Dani selalu disayang gawe hati penasaran bos dedek bangun dua sekian wis dadi siji bos dedek bangun dua bos dedek ora ilo diplanjani bos dedek bangun dua bos dedek boro-boro bos dedek bobo barang ada wong wis ora demen bos dedek kesiksa rasa ning badan bos dedek wis ora eman bos dedek banget banget ngomong rumah tangga liku dut tekan batin bos dedek yen wis ora suka Mas Dani balik wong tua suwun
kiri ketenet. Pembesar